Ayo. Kowe kuwi lho. Aduh saka papan gunungku Kaisar Haruntala. Ulo mantu. Kowe iki jejering kaisar. Kaisar, Ning cak-cakanmu kaya mangkono kuwi iya. yen ora nganggo cara iki tangeh lakon aku ngundut karo kowe. Ning kowe kudu mangerteni, aku ki sapa? Saora-orane aku ki putraning Nalendra. Aku ngerti yen kowe Putra iki ratu ing Kediri. aku ngerti yen kowe iki Dewi Murnilati putra ing Kediri. Kene ya ngerti. Ning aku jejering Sailon, jeneng kaisar ing Sailon. Ning cak-cakane kaya ngono kuwi wis bener. Kowe kuwi kudune bisa dadi tepa tuladaning para kawula, para sentana. Nanging aku iki duweni wong tuwa. Ngerti, aku ngerti. Paribasane naplak kori utawa lawang. Matur ana ngarsane Kanjeng Rama. Sebab aku duwe pitung. Yen aku nganggo cara iki tangeh nggonku bisa kelakon sumanding marang kowe Murniwati. Bakal tak unjuk aturke ana ngarsane Kanjeng Rama Kertanegara. Iki ning tengah alas sapa bakal tetulung karo kowe, Aku ki tok padake sato kewan sing tok buru tok bedak ana sakjroning kono kaya mangkono. Aku ora nganggep kowe iki satu kewanengku tak anggep calon garwaku Prameswari ing Sailon. Nek pancen tresna karo aku, kudune kowe ndur rasa balekno aku. Yen pancen Balekno kowe aku ana ing Kediri. aku ben ngundurke kowe ing kraton Kediri kowe wis bisa ngadeni karo aku wis sarujuk bakal tak pundhut karo ning kerajaan Sailon. Aja ngimpi. Aja ngimpi tak ladeni kowe. Kowe aja duwe penemu sing kaya ngono. Tresnaku kang kasok marang Murniwati ora bisa tak gambarake. Kudu-kudu kowe dadi karo aku sumanding ning kerajaan Sailon. Kaya mangkono. Iya. Tresna ya tresna ning cak-cakane kuwi kudu bener. Ora kaya ngene iki. Mau aku wis kandha. Aku wis ngendika yen ora nganggo cara iki tangeh kelakone aku ngundut karo kowe. Sakarepmu. Kuwi mung pawadanmu. Saiki Mula kowe aja wanggal. Aku saking kaisar kang kuwasa ning Sailon. Ora bakal kalorot derajatmu, ora bakal kowe sengsara uripmu. aja kaya ngono ki. Aja tok terus-teruske tumindakmu sing ora bener kaya ngono kuwi. Mboyo saiki sing luluh atimu to aja atos kaya watu. Gemok kowe iki ngladeni karo pun Kakang ya Kaisar Haruntala. Aku mau Pamintaku. Pamintaku arep ngopo pamintaku? Iki rasane atiku kang kasok tresna marang sliramu Muryat. Nimasida asih. Oh, pamer swara. Ngono. Iya. Iki saka isine atiku, ora kok pamer swara. Supaya atimu luluh. Gelem tak pundhut karo. Ora caket-caket mau papane panggonane wiyar jembar kaya ngene kok le mbledek muncet wae. Tuntut Mesam-mesem mesam. tansah runtungan ing sarina Kuwi to. sawah ngene. Apa ya yen ana sing weruh ngono kowe jejering ratu kaisar kok kaya ngono. Sarambut Ya adane piyai kakung ya kaya ngono ki nek arep etuk ngono. Panggungke kaya ngono kuwi manis. Kok manis manura kaya mangkono kuwi. jageting Ati karep ora karo. Gini yo gelem nyenggol. Kok
oleh GR. Yen cedak tansah mulat. Sing mulat ki sampeyan aku ora. Wong nyawang kowe aku. Sido apa? Sido. Apa baleni sido apa? Sido asih tuh. Oh, asih, sido asih. Asih ki iso tembung welas. Oh, kaya ngono. Kesek. Apa? Lali. Ana asing mah dadi Ya wis lali. diteruske. Iya lali. Pindho mimilan mintuna. Mergo Asih. endahing pasurian. Mangkelke lho. Satengah Gregetke lho. Gregetke lho. Pindho mimilan mintuna. Ayo Kang Mas, bebarengan ora? Bebarengan asih. Ayo Nimas. Aku ora. Wah, contoh kok Kang Mas. Lah ya upamane aku ngimbang iki ngono kuwi nek kandung aku ora tresno nyawang kowe nguruhke kok. Kamu nimbangi ya kena. Mah. Wong asih yo sawiji kok asih. Ayo Nimas bareng ana tepi wae. Tangane kulo kok lho. Mbak, bayar yo gelem. Aku bayar yo gelem. Padake apa aku ki jejering putra putrine Nalendra kok padake wanita sak ndel loro ngono kok piye? Kok lho. Nggonku mbayar iki mergo aku bakal meni pitukun marang kowe apa sing tok jaluk. Mangkelke gregeti ayo nek wani diwales. Ayo nek wani. Ayo. Ya, Apa sing disawang nek kene padake rangsel kok ning ngarep iki jenenge asi ngerti ora? Panjenengan apa jejering Nalendra kok weruh ngono kuwi kok le ra kedhet. Mergo aku gumun kapiting gengen ki meruh Gunung Kembang kuwi. Ampun sero-sero to. Lah sakjane kowe sing muni asi ngono. Kalau panjenengan niku Kowe gelem muni asi aku ora kandha yen Gunung Kembar. kudune iki tak ajeni, sampean kuwi ning ora kena kok. Aku go bakal luwih ngajeni marang kowe yen kowe gelem tak pundhut gawak boyong ning kerajaan Sailon diajeng. Aku tak nyuwun preso. Piye? Kok adi pundhut garwa dadekke prameswari? Apa panjenenganku nunggu garwa? Ayo, saiki kok mesam-mesem. Mengko dhisik. Durung papat. Aku ki jejering Nalendra, muda, gagah piteksa, sugih gondong Bandung. Nek muda aku percaya lek gagah pideksa aku lho ngerti boktine lho ngerti. Gagah pideksa niku kuwi mau. Kuwi kleru. Piye? Gagah betul sing wujud Oh, ngene iki. wujude kaya mangkono. Lah nek sing jenenge muda, lah aku sing bener, Oh. aku ora muda men. Ayo, ning ora kalah muda kuwi tegese kene nek sepuh kene medhon ya enom, kaya 17 taun ngono kae. Perkara kuwi aku ora bakal kalah. Lah, tenan. Ora Pak. bakal kalah. Pengen bukti? Bukti kepiye? Aku pengen bukti. Ya, Ya. ge wis diteruske, ge pun. Anggap aku nolak ngono. Yen cedak tansah mulat Mulat karo mulat karo. sido asih Kok mung sido asih, usah asih. tuh. Yo mimilan mintuna. Ayo Nimas bareng anget tepi wae. Banget tenan kok ya wong iki. Kene kuwi sing jarak kuwi lho. Kuwi mau kok mak genyuk ngono mau apa. Situasi beraya. Aku ki durung kepengin nelati marang salah sawijining priya. Mula saiki tak ajari supaya ki kepengin ngladeni. Ya iki nek kaya ngene iki, alah kok ya ora ono sing nulungi. Mula anane kuwi mung gelem karo pasrah. Kok gelem karo pasrah, mau ora seneng. Yen kowe bangga bebasan kowe ndok kejebet ning watu, obah meni pecah. Iki kepiye? Aku ora sudi aku Wah, mah. bakal loro derajat pangkangmu bakal tak sengake luhur minangka garwa prameswari ning Ora, Sailon. aku mah. Wis, Mau tulang. ayo. Penjenengan iki mesti jebak tak anggap kowe iki ganggu aku. Baru sinang. Kula dianggap ganggu panjenengan. Babe aku bakal
nggo mboyong garwaku Dewi Murniwati putra Kediri. Nah, tak sengkake ngalur minangka garwa Prasmari ing kerajaan Sailon. Badhe mboyong Dewi Murniwati. Dewi Murniwati. Iya. Nanging Dewi Murniwati napa purun napa mboten? Ayo gelem. Aku ora gelem. Bagine gelem. Mau gelem. Ning bareng kowe teko Rewara ora gelem. Aja selak Murniwati, mergono bocah teko iki mau, bocah saka desa. Aku duweni pawadan. Amarga kowe kuwi cak-cakan ora bener. Glondok-glandang colong playu kaya ngono kuwi. Aku ki putrane Nalendra padha. Yen kowe wis saguh dadi garaku aku bakal liwat dalan sing bener. Bakal nggodhog langkorimu. Panjenengan menika sinten? Mangerti yo. Iya, iya. Ratu ing Sailon Haruntala. Kaisar Haruntala. Asmanipun Saesa. Ora Kaisar Haruntala. dasar pancene aku penganggum ing Sailon. Kowe sapa? Dipun tepengaken. Nami kula Joko Susilo saking Raden Gunung Lawu. Karmu kowe temukan ing papan kira apa? Kula ngemban jediban saking Mantri Mandura Sraya ngupadi Denayu Murniwati. Sing kuwi ngleboni sayembara kang dipadhak ana ing Kraton Kediri. Inggih, leres. Isining sayembara sapa sing bisa ngundurake Dewi Murniwati bakal kadhawuhe. kadhawuhaken. Nah, ngene. Aku sing bakal ngundurke Murniwati. Inggih. Aku lak bakal didhawuhe. Kowe njaluk dhuwit pira tak paringi. Kok banjur kowe enak banget dene Wis dhuwit ki tak wis paringi. ndang kepiye ngono lho. Kados pundi nika? Lho, Wis ngono kuwi ini kepenak. marang aku ki ndang. Sak menika ngeten kawula. Piye? Gandeng Murniwati menika mboten purun, kula ing badhe tanggung jawab. Ya engko dadi pepalang. Inggih. Oh. Ning papan kene kowe opahku sing jerbabat depan Irma. Kowe gelem semingkir ke papan kene ora? Kula pun semingkir namung sareng kalih Dewi Murniwati. Wah, sampuk sirahmu ra sigar menapa sembah. Baik, kula lagi. Ayo. Lanjut dalam cara. Kowe ora apa-apa Joko Susilo.